Dok, dok. Aku ki kok ayo lek turu kok ngorok ngono. Ngorek sampean banter apa enggak? Jare koyo banter nemen sampe jare koyo mesin diesel rusak. Kayak mesin desa. Iya, Dok. Cek. Bojone sampean terganggu ngono ta maksudnya sampean? Ora sih, Dok. Wong aku iki guru rabi, Dok. Durung rabi, berarti sampean kan lek turu dhewean ya mestine gak masalah toh, Mbak. Masalah iki, Dok. Aku iki dipecat sampai ping 5 gara-gara aku turu ngorok. Ya mesti ae sampean kerja ya turu, ya mesti ae dipecat sampean.